Bancai jabang bayi sing ning jero weteng ngene iki cara kuthone nek arani 7 bulanan utawa mitoni yo, tapi nek ning nggonku iki jenenge tingkepan. Tingkepan iku mesti gawe rujakan yo sing sangka cengkir ngene iki lho yo sing ditulisi Arab, ditulisi bismillah karo syahadat. Bar ngene terus dikerik ning dekekne rujak karo bala-balane, ora keri delima, nanas, timun sak balane. Lah bar ngono terus sing paling penting jarine iku ana tebune, mbok piye artine ra ngerti terus diublek dadi siji ngene iki lho yo. Bumbune rujak iki mang ana kacang sing digoreng, ana gula abang karo terasi sing dibakar, bar ngono dikeki lombok karo dikeki asem Jawa yo. Terus ana neh jajan tingkepan sing ora tau keri yo, polo pendem. Polo pendem iku tanduran sing kependem ning jero lemah ngono ku lho yo. Contone ana telo rambat, telo minyak gembili karo nan ganyong kadang yo nek ngene iki ora musim dadi gak ana. Nah terus ana neh iki jenenge uler-uler yo. Uler-uler iki digawe saka tepung beras karo tepung tapioka dikei santen terus didang mbek klopo. Nah, gandengane nek kene sing ora tau keri ya iki nah yo negosari. Negosari kan paling gampang gaweane. Cukup tepung beras sing digodhogno santen buket karo godhong pandan terus disokno, diuleni kayak uyah karo gula saithik. Nah, bar ngono terus dibunteli, isine dikei gedang. Adonan negosari ngene iki lho yo iso dadi rong warna. Nek dikei gedang jenenge negosari, terus nek dikei gula abang jerone jenenge bungko yo. Terus dibunteli padha wae nek bungko disunduki bar ngono dikukus sampai mateng. Wis bar ngono lanjut iki gawe lawoke. Biasa to yo wong duwe gawe ku mesti masake gedhe. Nek wong Tuban iki ora keri jangan iwak pitik kampung ngene iki karonan becek yo. Nek wong kutha mono yo cukup cateringan pesen. Beres langsung mateng karek ngendum-ngendumno yo. Nek wong desa ngene iki yo biasa sadurunge nglumpuk kerukunan dimasak bareng-bareng. Mangkane yo masake yo kudu akeh bar ngono dibungkusi terus dindum-ndumno pendarate sak dulure kabeh. Wis yo muga-muga lancar sampai lahir.